pun mantannya kentang Riki. Oh, iya nang. Wes, iku jaluk le. Jaluk ning sono. Iki kok ya disopeng. Kok kuwi ta sing menghalangi iki. Jenengan sing ngetan, Mas. Ora dengar yo. Enggak pun buat sadirnya, buatan. Kae tengah. Kae sing tengah. Ibu mati. Ah, mati. Ya Mas Maju iki Pak jajar pasar Sarno sing nggih dengan nggih dengan pasar jajar pasar iki saking ning nguri tak ono malah. Ya ngono masalah ngono lah. Maret mawon. Nggih nggih kudu ngecek kene iki. Liyane nek jane pesen mesti. Terus nggih, kami mulai nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Kepada para rawuh sedaya, ibu yang hormati, kusipun calon paling sekali, sampun untuk Allah ajak kula dherekaken puji syukur kepada Gusti Allah kanthi nglakoni tahmid, alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah, dening atas menika kita sedaya taksih pinangan nikmat hingga rupi segala kesalahan keselamatan dan kesempatan sehingga Allah kasih pekerjaan sebagai kepal bila orang tua atau majelis iki ampun nyekseni soal dan malah kalau memang harus menikah dan berbuat halal dan pokok. Salawat dan salam ingkang kutip magang tujuan itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi fikih waktu dari pun salawat dan salam sangat lama dari paling tersedoyo sehingga kita mengucapkan dari pun ada uji paman dari sunnah saya ganti dari koran lagi saya dari sahabat dia pun dari koran aku kawan koran di koran kita dan berusaha untuk kami itu kan oke amin. Para rawuh sedaya jelas mawon panen kowe mangkepal wonten kita kita sak perlu mari garestu salat seni anggenipun Pak Sutekno kalih hajat nikahaken putra pun ingkang asma Nur Maria Damayati ingkang njenengan sawah bali nikah kalian Mas Darno nggih nika calon suami Mas Darno nika putra Bapak Rabi Ibu Diem Mijil saking desa Rejomulya Kecamatan Karangjati ing kelahiran Ngawi 15 Januari 1991 agama Islam negara swasta status belum nikah nggih. Calon istri data nama lengkapnya Nur Amalia Damayanti Putri Bapak Sino Ibu Dartun terus nggih. Kelahiran Madiun tanggal 23 Januari tahun 2000 agama Islam negara swasta negara bisa tulung status belum nikah. Data wali nikah nih Asmaka Pak Sutekno bukan pernah kandung kelahiran Madiun tanggal kali Juni tahun 2001 bisa bangsa di agama Islam dan petani agak juga bisa tulung. Terus mahar insyaallah juga ada perubahan yaitu berupa uang 1 juta rupiah. Nanti pun yang ada saksi Nikolaus Bidah Pak Sarno saya berkali Pak Joko dengan hadir lebih klausul dari Indonesia ini soal klausul dari saksi soal Indonesia ini berhubungan dengan kualitas dan kesalahan bagi konsumen. Kalau kita mengatakan para rawuh sedaya saat menika Pak Sutekno nggih pun kami jadikan putra puripun ingkang asma Nur Amalia Damayati nggih yen pun nikahaken kula tulung nggih Pak Slamet lan kula guru
Salajengipun kagem mengawali akad nikah wonten ing menika Allah nyuwun penggalih wawasan surat Fatihah sedaya mawon. Mugi-mugi kanthi wawasan surat Fatihah mangke saged beto lantaran pelaksanaan akad nikah saha paring saged lancaripun pelaksanaan nikah saha paring barokah panika sedaya kanthi walitas menika lan khususipun patang calon teman kalih kita dongani sareng-sareng mugi-mugi anggenipun Mas Dano kalian calon istri Mbak Nur Amalia Demayanti menikah tanda dengan berkah dari Allah menikah segala sesuatu yang bahagia keluarga yang bahagia dan sakit dan Allah rahmat dan langgeng angin keberayaan dari yang diurang atau sampai itu kami bagi malih saya akan pun Mas dan orang dan rumah nanti dan keperluan saya akan putra dengan Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Lajengipun pangastutikna Mas Dano lan saksi masalah Mas Joko. Monggo kula ajak nyari raos iman lan Islam kita kami ucap jaga begitu ayo kita istighfar kita kita kebahagiaan kita Allah bukti-bukti yang kita istighfar betul soal Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Bismillahirrahmanirrahim. Anaik Pulau Sutekno Bertoyo Gunung Tindakan Panjenengan Tuaturi Makiri Anggen Pulau Nekahaken Putri Pulau Ingkang nami Nur Amalia Demayanti Dikantor Darmo Anti Masalin Arto Tunggal Juta Rupiah Ingkang dipun bayar kontak Sumangga laksananipun kawula aturaken. Nggih tampi Pak Sutikno Pasalaman panjenengan dipun putra panjenengan Mas Nur Amalia Demayanti dengan Mas Dano lan panjenengan saudara kula yang kene mugi Allah berkahan sanipun nggih. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Ya Darno Ibn Rati usia wujika angan ma'amarallahu bi'asya wassalam min imsakin bima'arfin awtasim bi'isan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya akhi Darno Ibn Rati angkah tukar wasawan tukar mahtukar kata Nurma Amalia Demayanti Buta Sutekno Mulyata Abiha mewakili Bimari Akadi miliar rupiah tanah halalan. Saudara Darno bin Bapak Rati untuk melaksanakan perintah Allah dan untuk mengikuti sunnah Rasulullah Muhammad SAW, saya nikahkan dan saya kawinkan denganmu Nurma Amalia Demayanti binti Bapak Sutekno, yang walinya Pak Sutekno telah mewakilkan kepadanya kepada saya dengan mas kawin uang 1 juta rupiah. Saudara bayar tunai.
A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Saudara Darno bin Bapak Radi, untuk melaksanakan perintah Allah dan untuk mengikuti sunnah Rasulullah Muhammad SAW, saya nikahkan dan saya kawinkan denganmu Norma Amalia Damayanti binti Bapak Sutekno, yang walinya Pak Sutekno telah mewakilkan kewalannya kepada saya dengan mas kawin uang 1 juta rupiah. Saudara bayar tunai. Amin. Aku tahu. Sekedap mas. Nyetar diri mas. Sekedap. Ini kesana lehernya. Mas, perusahaan ini, mas senyum gak? Senyum. Bagus deh. Bagus. Sekejap. Alah. Bagus deh. Bagus tenan. Dari kota lagi. Kono kan tadi ngatek Mas Dano, kemarin itu ditane ngono karo rumah berdiri. Kalian ini kan ditetap di Apa nih? Ini miring. Mas. Mas. Ayo, Mbak.
Sana itu deh, awas satu gak kali nih, Boleh. on, gih, gih, langsung lah, gih. Mas, senyum kan? Alah, bagus sih. Gih. Lihat mesin. Awas. Satu enggak kali. Sekedar. Satu enggak kali. Nih. Tapi Pak, kali itu nganten kafe. Mbak, bener tuh, jejer nih. Nah, itu nih tukang foto, gantengin. Nah, awas, senyum Mas. Alah, bagusnya. Ini, apa ini? Pak fotonya direne Facebook tuh kok pengen. Makaten para rawuh sedaya prosesi nikah wonten ing nika sampun paripurna kanthi paripurna menika para rawuh sedaya dadi saksi bilih menika Mas Darno kelan Mbak Nur Malayani Mayanti sampun resmi sampun sah dari sang istri sampun negara sedaya perkawinan salah sampun sah sesuai syariat agama Islam sebagai bukti Mas Darno lan Mbak Nur menika nikah monggo disimpang keterangan saya mengatasi sakta richah. Kalau kita mengatakan paripurna dicara awal yang dinikah kalau penghulu kalah pada seratan yang berpilih akhir kalau paling lama nikah wonten yang dinikah wonten para nopo kemauan kalau tidak ingin pengapunten monggo acara nikah kita pengasihan di Wasal Ahmed. Alhamdulillah rabbil alamin wa akhiran assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duh, gak kadung tak kene wedang pamit. Ya, kon mau bini. Anu nih ya.
Monggo cok katuraken sarangan kalian para kadang-kadang cipta mandiri laras Mila Nada Audio Citra Abadi Syuting. Kembang arum Probolinggo rina wangi mung katon ning mata kembang arum Probolinggo tak sirame banyu ning asmara sayur kentang sambal bawang lalap kobis apa ra kelingan bukaan lawange tresno dawang ayu kembang Probolinggo ngalamun weruh sliramu batin iki hanane tansah rengu rasa tresna kang tak endem sarewa mikir hati tan bisa jenjom kaya ra bisa ngontati saben wanci tansah anggoda ati nanging aku wedi blakon pungkasane temahan lara tresna najan adoh yen kadul nanging caket sajroning atiku nggonku nandhang tresna iki wis kinutrat sat
dreming lampahe kula sawah sapa ngendut datan nova atiku wis kapilut saiba bunga rasaku lamun bisa cecaketan sliramu ora nyono ora ngira yen ato aku duwe lara tresna saben dina mung kelingan yen ta weruh atiku tratapan piye aku ra nelangsa lara tresna wis mlebu ning dada tatu ora bisa mari yen sliramu ra gelem nambani pancen aku ora duwe mung sarwa susah ing sak bendinane aku mung bisa tresnani nanging aku ra bisa duweni tak sanggane tak trimani lara tresna kaya ngene rasane sing tak pikir ra rumangsa mergo saiki uripe mulya ngono ae anenggih pangapunten Mbak Tun kawis tinggal menika kadangipun ingkang ngambekugati saking Bapa Sutik ugi rawuh Kang Mas Radi njaluk gending ora apa-apa apa kok mau maklitik 5.000 ya Tun yo mesem tok karo Lutfi lah ngono ae Kang Tek Kang Radi 5.000 anyep pisan tambahi 10 berarti 15 ya takene sindene aku wong baik kok napa Kang nyuwune Lanjar Maibit mandape Pupur Wangi Lanjar Maibit apa kono anyep nggih duwe to asli susuk diingi ketok katuraken panyuwunipun saking Kang Mas Radi Adik Mbak Dartun nggih
ora suwe aku bali Enggal bali lho Pak. iya nduk ora citra aku tapi jandi Mung meling kulupane ya bu toku sangone pupur sing wangi aku emoh yen mbok tinggal lunga aku bingung rumangsa kumlawung yen rina nelongso yen wengi sepi prasasat seliramu mung katon netra ora suwe aku bali iya ya Dek aja suwe-suwe ya Dek ya ora citra aku natapi janji mong welengku ya po toko sangone bubur sing wangi akeh lancar ora kaya lancar maipit dasar kenya muda kandas luas merak ati yen weruh kasame akeh priya bingung atine bingung marga wuyung lanjar maipit tansah ngawe-awe sapa wonge mas sing ra keseng-esem yen disawang mas mung mesam-mesam aja jangan asam nadyan kapencot aja nganti kabacut aduh Kang Mas
sapa wonge mas sing ra kesang-asem yen disawang mas mung mesem-mesem aja jangan asem nadyan kepencet nanging aja kebacut aduh Kang Mas wong ayu lan jar maipit aku mung milang-miling ya mbong sira kang tak hati-hati sapa wonge cek sing ora kesengsem yen disawang mung mesem-mesem aja jangan asem nadyan kepencet nanging aja kebacut aduh Mas wong ayolah jar maipin aku mung terang alit ya mung sira kang tak anti-anti.
monggo menika wonten lelagon ula tampan dipun lajengaken rumiyin ambo bilih beksan sawung ingkang badhe pasrah saha badhe ngaturaken beksan sampun sumadya saged mlebet wonten papan pahargyan pamundhutipun Bapak Sutikno manten panggih wonten dalem jam kalih tepat jam 2 tepat mekaten monggo ingkang badhe maraga beksan sawung saking Sumberan Arangjati saged persiapan acara beksan sawung matur suwun tansah kadulu wawayanganmu doh Kang Mas wong bagus renalitan bisa lali saya anggrek rejit pati lalewane wong bagus tansah kumantil ing pandoning netra apa tega sira Kang Mas citra ing janji misake katresnan jati lamun mangkono piye katresnanku piye katresnanku mangka Kang Mas katresnanku bebasane tan bisa tinuku jendul lan prasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku monggo ingkang ngasta sawung mbok bilih badhe pasrah kasumanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wa bi nasta'in wa salatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Amma ba'du. Yang terhormat dumateng para alim, para ulama, para yayi, para ibu nyai, lan dumateng para sesepuh, ogi bini sepuh, wabil khusus dumateng Bapak Sutikno kelawan Ibu Dartun. Lan kang kula hormati dumateng para bapak-bapak, ibu-ibu ingkang berbahagia. Saderengipun kalau matur semonggo kalau dherekaken aros ngucap lan puji syukur dumateng arsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dening punapa wedal siang punika kula panjenengan sami tasih pinaringan kenikmatan sehat, kenikmatan iman, kenikmatan Islam, sehingga wedal siang punika kula panjenengan sami tasih saged makempal wonten ing mriki kanthi acara Walimatul Urus panjenenganipun Roko Mas Darno kalian Mbak Nurma
Mbak. Pramila monggo sareng-sareng kita maos alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Selawat serta salam mugi kunjuk wonten arsanipun Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satunggaling nabi ingkang kita ajeng-ajeng sapaitipun wonten donya ngantos wonten ing akhirat samangke. Pramila supados dipun akeni sebagai penderekipun monggo sareng-sareng kita mau selawat sepindah kemawon. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Dumateng para bapak, para ibu lan pilenggah sedaya ingkang kawula hormati. Wonten ing mriki kawula tebih saking Dusun Sumberan, Desa Rejomulyo, Kecamatan Karangjati, Kabupaten Ngawi. Minangka sesulihipun atur saking Bapak Radi kaliyan Ibu Diem saperlu masrahaken gambar sawung ingkang warni petak manca warna ingkang cacahipun sekawan. Lan sedaya gambar sawung menika mboten to namung dados pajangan kemawon, ananging minangka dados sesulihipun utawi penderekipun penganten kakung ingkang badhe dipun dhaupaken wonten ing wedal siang punika antawis tabuh kalih nggih punika panjenenganipun Raka Mas Darno kalian Mbak Norma. Pramila sedaya ingkang kula aturaken kala wau dipun tampi menapa mboten nggih, Pak? Nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Dumateng para bapak lan para ibu sedherek ingkang kula hormati, kauntenipun gambar sawung menika namung nganetepi adat lan wididonipun Waswantara khususipun wonten ing tanah Jawi. Boten sanes ing pangajap namung nyuwun dumateng arsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi dawuhipun penganten kekalih sageta slamet rahayu boten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Ing salajengipun kawula sarombongan mbok bilih samangke wonten kirang langkungipun saha tindak tandukipun kawula wonten mriki ingkang dadosaken wernaning penggalih panjenengan sami. Kala nyuwun pangapunten sak kathah-kathahipun. Pramila saking kula segedhik ingkang saged kawula aturaken kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Wabillahi taufik wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun inggih ngapunten saderengipun dumateng para yoga sedaya bilih dipun keparengaken nyuwun gending pepeling. Pepeling panyuwunipun saking paraga Langan Sawung Sakeladan Karangjati nggih. Monggo katuraken. Monggo Mbak Yu. Pepeling pinangka panyuwunipun saking paraga Sawung. Pepeling panyuwunipun serangan cipta mandiri laras kasuwun jumeneng Kang Mas. Monggo kadheraken
untung kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lajeng tumaninah luwih sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat sayakti ngedoke nindakan magrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat junae aja sembrono iku perintah agama ngelingono nang donya mung sedhela sabar lan sawakan pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah swarga. Halo, kapelut, katapanipun napa?